Biasa iki. Wah, kompak, Mas. Tanggapan ning Sulang. Heeh. Penontone tumplek-blek. Gedhe cilik, nom tuwek, lanang wedok. Sing wedok ning ngarep. Sing lemu lungguh metotok lho. Dis. Jandodok Bu nek lungguh ndak teleponi kodok. Luar biasa seneng aku tanggapan ning kene. Piye? Ya lagi bengi iki lho, dagelan bintang tamu dandan ning Tegalan iki lagi bengi iki. Lah yo pancen panggone kaya ngono kok. Panggone kaya ngono piye nek dandane ra masalah. Nguyoh aku sing bingung. Lah nyapa lho? Nguyoh nek wong lanang bebas. Enek wit yo ngisor wit. Enek tembok yo ngguri tembok. Yo ora diresiki yo nggur ditutul-tutulno karo dislentik-slentiki tok. Ki meng aku nguyoh nang gurine truk. Lah terus nguyoh nang gurine truk pas nguyoh lah kok truke mlaku ta? Aku nututi ngene, "Woi, woi." Wene sekilo yo rumo macar-macar. Kaya basa menunggu. Nek lanang iso, lah nek wong wedok-wedok sing putri-putri mbak-mbake mang pramesakne. Mesane piye? Ha pipis rene nggon. Wene jeding sitok kono tak rungokne nek sing nom-nom suarane penak. Piye? Nyewaring. Apik bareng sinden sing lemu suarane kaya wong nyigar keramik. Piye? Kuwi diempet pirang tahun jane kok. Kuwi luar biasa ketemu karo dulur-dulur Sulang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kabeh padha ngrasani lho, ya ampun dagelane ke sapa ya kok ganteng men kok putih men Mas Yudo ngono. Lah sebelahe sapa? Kulite ireng mangkak. Niki Mas TB Pak Bu, niki jenenge Mas TB. TB niku singkatan telek bebek. Dadi telek bebek matamu ngono kok. Mbok yo sing apik karo kancane. Apik banget lah aku yo nuwun sewu aku kena mbak-mbak ibu-ibu ki nyawang aku ketok wah nyawang dagelane ganteng men awake putih ganteng sapa yo kek ngono. Beda lah sebelahe kaya blekok moncrot ngono. Ireng yo ben penting sehat Mas. Yo sehat wong putih to Mas. Ya sehat wong ireng, sehat wong putih, sehat wong ireng. Kok iso? Aku ini ngeterni wong wedok-wedok suntik ning puskesmas. Nyapa? Loro keputihan. Ora enek wong loro keirengan. Ireng sehat putih kaya kowe malah penyakitan. Berarti wong ireng karo wong putih sehat. Sehat wong ireng enek penyakit keputihan. Ge enek penyakit keirengan. Lah iya, kok gething aku. Ya nyapa? Lah tapi kan pinter sing putih. Nggon wong putih kan pinter. Pintere nggon. Lah wong Cina, wong Eropa wae putih-putih nyatane ya pinter-pinter. Iso gawe TV, iso gawe pesawat, iso gawe HP awake putih ki luwih pinter tinimbang sing ireng. Lah kula mung benda mati. Lah kok tetep pinter sing ireng. Kok iso? Kowe ngerti pitik ireng karo pitik putih. Nyapa? Pitik ireng iso ngendhog warna putih. Lah pitik putih iso ngendhog warna ireng. Ketoke ganteng tapi cengoh kaya gitu. Lah tapi kan
Iya. Wong iya lah. Ora aku tetep milih sing putih. Putih itu lebih berharga, lebih ana ajine, lebih bernilai daripada sing ireng. Kok iso iku? Beras putih. Emas putih. Susu putih. Nah. Susu. Jangkrik susu yang bunyi ngene iki to. Ra enak. Beras putih, emas putih, susu putih. Nah, berharga luwih aji. Lah kuwi lak gaya awakmu dhewe. Lah terus maksud lu? Lah nek kepentingane wong akeh tetep aji sing ireng. Kok iso? Kuwi ngerti nek ngalusne dalan. Heeh. Kuwi nggih barang rupane ireng. Apa? Aspal. Tumon kuwi ngalusne dalan nggih susu, Pak Camat nek liwat dilat, Mas. Iya. Ora barbar, sengengesan. Ya nonton-nonton kendaraane, delok-delok kendaraane to, Mas. Kendaraan apa? Kendaraan ki nek warnane putih, kuwi ketok miayeni, ketok berwibawa. Sapa ya kaya kendaraane warnane putih gagah men, ganteng men, kendaraane warnane putih lho, luwih miayeni. Ya miayeni sing ireng, sing putih, sing ireng kok iso. Ireng-irenge sepur, akeh sing ngenteni, akeh sing numpaki. Lah putih ambulan gengemot batang ngeyok pengen ngopi tamat saiki lambe nih kok iso ora iso aku tetep putih aku ireng. Kowe ngerti mas-mase bapak-bapak aku nek golek cewek, golek pacar, golek bojo mesti goleki wong wedok sing awake putih kaya mbake ngene lho putih mulus ngene lho deloken kowe putih jan kaya sapi nah. Wong lanang nek golek cewek mesti goleki cewek sing warnan kulite putih wong mesti marem. Nek tak mangi. Apa? Putih cah wedok kaya ngene iki. Nek wong lanang nyawang, tetep goleki barang sing rupane ireng. Allah dah. Rusuh aku mah aku. Aku omongan jorok-jorok kowe mah aku. Iki Victor iki Victor we. Victor apa? Pikiran kotor iki potongan seksi we. Apa seksi? Kakean sek kurang gizi. Tadi utakmu isine mung XNXX hamster X videos Javanese pun erotika. Jangkrik malah ngapal tau gue. Wong kok iso. Sing ngeres kuwi sapa? Kowe ngeres kowe iki pikiranmu ngeres kalau awake putih wong lanang goleki sing ireng arekmu niku ana antop potongan full mesum kok. Hey, sing mesum iki sapa? Kowe kuwi. Kapan aku ngomong mesum? Lah kuwi putih enak ireng kuwi arekmu niku antop saru to. Sapa sing saru? Lah kok iso? Putih ana irenge kuwi mripat mata. Mata kuwi mesti putih ana irenge nek putih kabeh jenenge picek. Pikirane mulu pikiran wik tok kowe lho. Wong ngelokne kancane. Ya ora ngelokne awake dhewe iki sowan rene bersyukur. Alhamdulillah. Bali karo panjenengane Bapak Mursid, Pak Mursid anggota DPR saka fraksi P3. Wah, sing wis gelar acara hebate kaya ngene tepuk tangan untuk Pak Mursid. Ya, Pak Mursid nek karo kowe kan ya wis kanca plek ta, kanca plek. Karo Pak Camat bareng kanca plek. Wis kenal Pak Camat to? Heeh. Loh, karo aku ya wis ngene tenan soulmate. Kok bestie. Kok iso besti? Wah, biyen sadurunge dadi camat iku karo aku ning nggone kali untu ora tau mulih. Alah lambene iki tak sowamplok bosok wing kok. Nyapa Pak Camat kok turut kali untu iki golek ndasmu ngono kuwi. Anu biyen sering mlaku bareng lho. Berarti karo Pak Camat wis kenal. Ya wis to. Piyayine sing ndi? Sopo? Pak Camat. Camat. Jarine wis kenal. Ya wis to. Pak Camat kok ora ngerti. Sopo? Sopo? Kowe arep nyapa maksudmu? Ana kukur-kukur Mas Gatel lho. Eh, Pak Camat Sulang ora ngerti sopo to piantune Pak Camat Sulang, piantune ganteng, gedhe, dhuwur, gagah, perkasa. Sing ra tepang ora jempolmu kok munyer. Saiki golek sinyal goblok. Ora pirsa piyayine Pak Camat lenggah engkang pundi Pak Camat? Pak Camat engkang pundi? Sampun kondur. Ah, wis mulih diomongi. Lah saiki Pak Mursid, wis pirsa. Heh. Pak Mursid ingkang pundi Pak Mursid? Lah, kalo. Jenengane kene, Pak. Heh. Wah, lek kaya wireng to, Pak Sampun. Suamplok bosok kowe kok. Ngomonganmu tak suamplok tenan. Ah, panjenengane Pak Mursid kae Mas yo ireng. Apa kuwi ireng manis miayeni ora kaya kuwi ireng mangkak ngono kuwi. Wah, jan brengose kaya pagere kabupaten jenengan, Pak. Mangan serundeng ngono emplek kabeh mboten. Ora ngono kok matur sembah nuwun Pak Mursid. Alhamdulillah saged ditimbali wonten ning mriki. Heeh. Mulane kaget aku ya ampun kok geting aku. Iki acarane tasakuran. Tasakuran dalam rangka HUT. Ngerti HUT? Ngerti. Apa?
Hut. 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 Kepanjangane hut. Wiki Jawa ora ditekakne adoh-adoh saka Tuban tekan kene kok e HUT iki lho apa? Hut. Kepanjangane hut. Mosok ora ngerti ngono. Maksude iki lho hane apa une apa tene apa ngono lho untungmu cepot. HUT kuwi apa? Hari ulang tahun. Lah wis ngerti kok takon. Keminter kowe iya. Lah iya nyapa aku takon kowe barang. Maksudnya tegese 77 tahun Indonesia sudah merdeka. Pitu-pitu insya Allah entuk pitulungan lan pitu duwe Allah Subhanahu wa taala Indonesia jadi negara yang merdeka. Baldatun thayyibatun warabun ghafur Allahumma. Ngono lho ingah-ingih lolak lolok 750 kok lolak lolok. 750 to apa 300 sing mangan jaba ora kaya. Nan piye? Ora. Kaget-kaget iki. HUT yang ke 77. 77 kuwi nek dijumlah kuwi 14. 14 artinya 14 kuwi nomere unta, Mas. 14 unta. Nek 16 tawon. Lho, ki opo iki? 35 wedhus. 32 ula. 31 kethek. Nek 21 kali untu. Apa kali untu? Bigigi apa? Genge. Ngono aja kok jelasne. Wis selikur. Nek papat pitu. Banci. Eh kok apal? Apal aku biyen bandar asli Tasrano to Pak Mursid. Ora ya kuwi. Ora. Kuwi pekat penyakit masyarakat. Dosa mungguing agama, salah mungguing pemerintah. Merdeka kuwi apa ta, Mas? 77 tahun Indonesia merdeka. Kemerdekaan itu bukan hadiah, tapi kemerdekaan diraih dengan tetesan keringat dan darah. Awake dhewe kari nemu kloso gumelar ngisi kamardikan sak bisa-bisane dadi seniman harus mengisi kemerdekaan. Lah, nah aku kanggo kuwi malah enak dijajah awake dhewe. Bocah kok muwendo mentek kowe iki. Dijajah kok malah seneng iki lho. Awake dhewe wis merdeka iki kudune seneng kok malah seneng dijajah. Loh, nek awake dhewe saiki sik dijajah, paling gak awake dhewe saiki gotong royong untuk mengusir penjajah. Iya. Lah nek merdeka ngene iki, arep ngusir sapa? Ngusir marang tuamu ya wis setruk. Nek wis merdeka ya wis gak enek sing diusir. Kok iso merdeka? Apa? Meraihnya dengan tetesan keringat dan darah untuk satu nusa, satu bangsa, satu bahasa, Indonesia. Rungokno kuwi. D, dedikasi para pahlawan ditujukan untuk Ibu Pertiwi Indonesia tercinta. K, karena rahmat dan ridho dari Allah Subhanahu wa taala Indonesia bisa merdeka sampai detik ini. Rungokno kupingmu. Loh, jangan tepuk tangan. Loh, yo ben tepuk jangan tangan. Tepuk tangan. Tepuk tangan ora oleh. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Alah. Rumang samur, kes ngono apa? Kuwi artine apa? Merdeka. Saiki kowe kudu iso menjelaskan mengartikan Bapak Mursid. Mursid. Ngono kok mbok yo omong cek ngartikno iki. Lho, spontanitas harus dijaga sebagai seorang seniman. Blangkone cepet. Ha. Monggo Bapak Ibu ingkang ngersakaken bakso beranak monggo. Kewapuk bakso beranak. Apa sirahmu apik. Bakso. Mursid. Apakah arti Bapak Mursid? Mursid. Mur. Murwi koncone baut. Tak suwodok delosor kowe. Cek kalem-kalem karo mikir, Mas. Omongan iki sing cak-cak-cak tak suwodok delosor kowe. Mur. Murah oleh nanggap awake dhewe. Ayo takmur. Murah sandang pangan anggone Pak Mursid jumeneng ana anggota DPRD Kabupaten Rembang. Insya Allah dengan beliau mewakili aspirasi rakyat, warga Kabupaten Rembang akan adil, sejahtera dan maju. Hebat. Tepuk tangan. Awakmu kok pinter to? Pinter Mas, lunas kok. Mek lunas pinter ya? Pinter. Mur. Sit. Setan.
bingung aku. Setek iki apa sing apik? Kowe ku nek ngantek ora apik. Kowe ngerti ora? Pak Mursid iki nek kadung ngene. Brengose sak sulak-sulak kene ra. Ya cok kowe engko. Iya iya aja ngejen ngedeni ta. Ora ngejen ngedeni kowe iki. Gundul cengah. Sit. Sit. Sido apa ora anggone awake dhewe netepi darmane seniman tidak akan terwujud tanpa bantuan beliau Bapak Mursid melestarikan kebudayaan bangsa. Tepuk tangan hebat hebat hebat. Bener Mas? Bener. Padahal aku ngawur loh. Tapi bener kowe. Kemerdekaan bukan hadiah tapi diraih dengan tetesan darah dan keringat. Ini latihan setruk loh. Awake dhewe iki tok-toke dadi pejuang perang melawan Belanda. Awas hati-hati. Kita jangan bicara keras-keras karena di depan itu ada Belanda. Ngapo? Omongnya alon ae. Omongnya alon. Ana sapa? Belanda. Londo. Yo, kandano as mesti kalah. Kok malah remi. Londo kalah karo as. Londo penjajah iki lho. Hati-hati. Hati-hati kalau ada ngapu. Kaya pitik ndoboli. Ora maksudnya hati-hati nek kono. Ya kok iso yo gerilya kaya pitik. Awas awas, bisa ada Belanda. Tangkap. Piye to ora mbok tangkapi? Aja mbok antemne. Ngene ngene. Jarap jarap jarap. Tiarap. Matane picek. Mustaka. Lah cari kan tiara. Tiara golek nggon dhewe kene lho, Blok. Lho aku ditembak londo piye, wedi aku. Tangkap. Belum saya isi peluru ke mana? Ya, diisi peluru dulu. Lolo piye apa? Tak kokang. Rumah sama apa? Bedil manuk. Aduh. Kuwi tospel pistol. Bedil manuk. Bakul kacang murat marit lho. Senajan kene mbak cah wedok nek ora iki. Mosok nembak cah wedok ora kena. Lah iya entang to. Anu pistolnya mambudem komandan. Iya iya iya. Saya simpan dulu. Simpan dulu. Komandan, nyapa? Ndokku mbledos. Kita pakai granat. Awas. Lho ya apa ta? Tak sogok brutumu lho kowe. Ben ora penangan londo. Iyo kena ndase tukang parkir Mas. Bosok kowe nek granat iki. Bagianmu? Amoh kok mesti bledos. Ora ora. Apa tak cocok kene mesti bledos. Ora ora, iki go ngene nang YouTube. Ora. Ora bledos. Ora. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Matane kaya nyumet mercon ae kowe iki. Iki granat. Aku wedi. Ayo bagianmu. Komandan lapor. Ngapa? Iki granat apa ambulan? Bledose lah kapan? Kayak gon ku iki lho enak. Ayo. Iya ta, bledos tenan to. Biasane niki bledos. Mulane to manut nek karo wong tuwek. Ngapa gak manut wong tuwek? Lho, piye ta kowe iki? Lah kowe iki cah nom nek gak manut karo wong tuwa karepmu arek piye? Apa sing tuwek luwih pinter timbangane sing nom? Ya wis ta, jelas ta. Wong tuwek tau dadi nom, wong nom rung tau dadi tuwek. Wong tuwek mangane uyah wis akeh, pengalamane wis akeh ditimbang kowe sing nom.
Ya durung karuan nek sing tuwek luwih apik timbangane sing enom. Kok iso? Kowe ngerti senggune. Napa? Enom apa tuwa? Tuwa. Punta Dewa. Enom apa tuwa? Enom. Apik ndi senggune karo Punta Dewa? Apik Punta Dewa. Iya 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 iya. Apik Punta Dewa to? Iya apik Punta Dewa. Durung karuan nek sing tuwa kuwi luwih apik timbangane sing enom. Lah kuwi lak nggon wayang. Lak nggon wayang. Karemu neng guri mengawakmu mangan semangka ora? Mangan. Legi ora? Legi. Tuwa apa nom? Tuwa. Nek nom sepo. Jeruk mang legi ora? Legi. Tuwa apa nom? Tuwa. Nek nom kecut. Lah iya apa wae panganan kuwi nek tuwek mesti luwih enak tinimbang sing nom. Rungokno kupingmu. Panganan apa wae nek tuwa luwih enak tinimbang sing nom. Sing tuwa luwih enak timbangane sing nom. Sing nom. Aku takon ya. Oke. Kowe wis tau mangan jangan bung. Ya apa to? Mene nang guri meng mangan semangka. Mangan semangka. Legi ora, Mas? Legi. Tuwek apa nom? Tuwa. Nek nom sepo? Jeruke legi ora? Legi. Tuwek apa nom? Tuwa. Nek nom kecut. Lah iya, panganan apa ae nek tuwek kuwi luwih enak tinimbang sing nom rungokno kupingmu. Lah iya aku takon. Ya, wis tau mangan jangan bung. Jeruke mau legi ya? Iya legi legi. Tuwek, nek nom kecut, gedang nek tuwa legi, nek nom sepet sepet. Apa wae panganan nek tuwa mesti luwih enak tinimbang sing nom. Kowe tau mangan jangan bung, jeruke mau legi. Bulet wae. Tau mangan jangan bung ora? Ya tau ah, jangan bung senenganku kok. Gawene saka apa, Mas? Saka pring. Pring nom apa pring tuwa? Gak mesti, kadang nom, kadang tuwa. Pring nom apa pring tuwa? Gak mesti. Nom kok tuwa? Pring nom. Gawene saka pring? Pring nom. Lah nyapa kok ora gawe saka pring tuwa ben nyogrok cangkemmu. Tuman kok kowe nek dagelan mangan gedhek. Wong kowe kok ngenyek kowe aja nyepelekna aku, Mas. Ora nyepelekna, awake dhewe malam hari ini mumpung ketemu adik-adik dan ibu-ibu, bagaimana kalau kita berdeklamasi? Deklamasi ya. Untuk menyambut kemerdekaan RI yang ke-77 deklamasi disiarno sik. Oke. Aku MC-ne awakmu Eko. Aku Eko. Eko iso dadi Eko? Oh, gampang karek ngetutne tok ae lho. Baiklah para bapak-bapak. Pok, pok, pok. Ibu-ibu. Hadirin sekalian. Yan. Yuk kita sambut. But. Alah. Iki apa to iki? Omonganmu iki lho. Rapine rusuh ngono kuwi ora. Kowe yo ngono bingung aku. Bingung piye MC ya bebas. Lah Eko piye? Eko ngetutne MC. Rancowo. Yuk kita sambut. Yuk. Artis berikut ini. Mi. Buat Bapak Ibu semuanya. Ya. Silakan menikmati hidangan yang disediakan. Kan. Ada rawon. Won. Ada soto. To. Juga tempe keripik. Atos. Yes, kata-kata nejang. Juga ada makanan pencuci mulut. Lut. Ada semangka. Ka. Ada apel. Pel. Juga jeruk. Kecut. Dan buat adik-adik de. Yang di dekat pagar. Kar. Nanti bisa kecantol. Suwe. Apa kuwi? Lah kowe horor kabeh kata-katamu. Inilah sebuah deklamasi dengan judul Pahlawanku yang akan saya bawakan sendiri, yaitu Mas Yudo Mangku Wanito. Terima kasih. Ngapa ora meteng terus ae lho. Cawe do di pangku. Ayo aku arep deklamasi kowe sing ngiringi. Iringane apa? Ayo iringin lagu kemerdekaan to, lagu sing iramane kebangsaan. Nggih biola entuk ora? Biola boleh. Lho biola kok rono ki lho, biola ki rene goblok. Kuwi jenenge wong tengeng. Nah. Nyanyi Mas. Nyanyi iso kowe upamane. Upama sliramu sekar melati aku kumbang idam sari. Ngek ngok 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 ngek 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 ngok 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 ngek ngek ngok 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 ngek ngek. Isa ternyata hebat. Bengawan Solo riwayatmu ini. Ngok ngok ngek ngok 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 ngek ngek ngok ngek ngok ngok ngok. Asik pinter. Lagu-lagu saiki upamane Kartonyono neng awi medot janjiku. Ngek ngok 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 ngek ngok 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 ngok. Isa, dangdut ya Isa. Isa. Jeki. Ngek ngok. Jeki. Ngek ngok. Oh Jeki. Oh ngek ngok.
Ngapain dadak gawe oh barang lho. Apa enak? Angel. Deklamasi dengan judul Pahlawanku. Pahlawanku Indonesia tanah air. Aku kau korbankan jiwa dan ragamu demi ibu pertiwi. Yang ngono apa piye? Yo. Ngandan yo ngengkel tapok engko. Sing ngengkel lo sapa? Lah kowe anak deklamasi mbok jamong. Wah, aku ora ngejamong. Lah kowe iki musik ya musik ae rasa ngejamong. Yo yo. Kau korbankan jiwa dan ragamu demi ibu pertiwi. Ya lek ya. Yo. Dari Sabang sampai Merauke, kau tancapkan panji-panji kemerdekaan. Dari Sabang dan sampai Merauke, kau kurbankan sang merah putih di ibu pertiwi. Oh pahlawanku, jasamu akan aku kenang sepanjang hidupku. Oh pahlawanku, terima kasih aku ucapkan. Pahlawanku, jasamu akan kukenang sepanjang hidupku. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Tepuk tangan untuk saya sendiri, tepuk tangan. Elek. Lho. Apik ini lo jelas apik kok. Ayo apik aku. Siarnya sih ya. Bapak Ibu, penampilan berikutnya adalah PAUD 02. PAUD itu bekecot lo. Inilah dia Mas TB. Pahlawanku judulnya Bismillahirrahmanirrahim ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, alhamdulillahirrahmanirrahim alamin. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Masuk. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok muter ae to ya. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Melok aku ning guri, tukang sone nek sak kabel lecet ta. Kaya apa? Nyetrum cangkemmu lho. Wong salam kok mulek kae kowe iki piye maksudmu iki piye? Kowe krungu wong salam ora? Ya krungokne, iso ngrungokne muka Dimas ora? Ya muka Dimas sing apik jajal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Apik? Alhamdulillahirabbil alamin. Mantap. Assholatu wassalamu alaikum. Lah iki lho. Buletmu pas kene, kudune iki assalatu wassalamu ala asrofil ambiya'i wal mursalin. Oh iya, kurang ambiya' aku. Ambiya'i rahenek. Ambiya' untungmu ini kok bisa. Ayo, pahlawanku. Pahlawanku. Abang biru lampu ne disko. Pahlawanku senengane purel. Awak kuru mikir bojo pahlawanku loro. Bojone loro. Bojo sing enom biasane disayang karo pahlawanku. Disayang. Bojo sing tuwa njaluk dicepetno lawang ben bongkok. Piye ta kok salah aku kok geding aku? Kowe tumon to deklamasi iringane Abang Biru. Lah kurang piye aku masa salah? Mars. Oh lagu sing Mars, lagu sing menghentak. Oke. Masa sampe kliru pahlawanku senengane purel bareng. Oke gen. Purelku. Pahlawan. Aku latah dulu. Sodok ndelosor engko. Pahlawanku manuke cucak rawa cucak rawa pahlawanku manuke dawa buntute sing akeh ulune pahlawanku ulune akeh yen digoyang ser ulune pahlawanku brodol dhewe. Kok keliru terus aku kok salah terus awor kowe iki padahal aku iki cah pinter lho. Cah pinter apa cah kucluk kuwi? Lah piye maksudmu piye? Ngene-ngene Mas, nek ora iso lagu anu ngares aku gak bata iso selawatan cah pondok. Selawat. Oh, selawatan. Oke, bisa iringannya selawat. Selawatan. Oke, siap. Niki rening iringane selawat. Kula aturi hening sejenak amrepun pikanto ridhanipun Gusti Allah lan bisyafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Lagune iringane apa Mas? Selawatan. Oke.
pahlawanku. Sallallahu ala Muhammad. Kau korbankan jiwa dan ragamu untuk membela negara ini. Sallallahu ala Muhammad. Betapa alai wasalam. Ya apa tapi ya mati kok ya gede banget tenang ya ya. Sallallahu alawanku. Ya mau ngeyel rasa nyak-nyak bareng nyapo. Sallallahu alai wasalam. Ya Allah. Melaku ning ratan. Napa? Tabrake truk ndasmu lho. Kok nesu terus aku iki? Selawatan mbak gawe. Selawat-selawat sing tenan. Tenanan lho iki selawat tenanan, ora cengengesan. Wong selawat guyonan. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Muniya kok menang ae. Ngapa? Nek awake dhe ndagel wong loro nek aku pas selawatan aja meneng ae. Lah kok ngapa? Sauten goblok ora umum. Oh nek pas selawat saut ora omong. Salatullah salamullah ala toha rasulib. Sholatullah salamullah ala yasin. Apa mas? Ini loh mas TB, cang ganteng anaknya wong gendeng. Iya mas Yuda, wong bagus anaknya wedus. Nyaut iki ora nyaut gawe tangan. Lah gawe apa? Gawe lambe lho, saut gawe lambemu. Oh nyaut iki lambe? Ya. Ora omong. Ora omong-omong. Tahu-tahu nggih lambe. Goblok ora umum selawatan ora pecus. Ya. Wanita anggapan. Saut nggih lambe juga tangan. Ya. Salatullah salamullah ala toha rasul. Suwe-suwe kok gila aku nek lan. Aku ya gila. Kowe rono lho. Mong aku mbak tinggal. Jangkem mangap kaya portal. Lah jadi kenyal di lambe. Limang tahun rasikatan bareng kancane arek buat cipok. Limang tahun rasikatan. Limang tahun rasikatan. Lah niku lak kewentel Mas. Iku dikerek kaya teng roti ngono kaya bluben kuwi Mas. Cengengesan iki. Salatullah salamullah. Alah alah pintere ya ampun pintere bocah kok gantenge kaya ngono ding tong tak dong ning tedang tadi. Entak dong ning tedang tadi. Entak dong ning tedang endang gintung-gintung kek sing ngajasi dipersane Pak Mursid lho. Lah Pak Mursid ben lerena penggalihe kok salatullah salamullah. Alah pintere ya ampun pintere ding tong tak dong ning tedang tadi. Entak dene tedang tadi. Entak dene tedang tadi. Endang gintung-gintung kek apik kowe. Apik. Salatullah salamullah. Sapa-sapa? Ora nek sing nabuhi barang kok. Ora. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salamullah ala yasin habibillah. Penake dadi DPR. Kenapa iki? Ya penak dadi DPR untuk pensiunan. Pari andol tinuku iso ora? Penake dadi DPR. Muga-muga ora iso lengser. Kerja keras lan ora meler. Insya Allah rezekine saember. Allahumma amin. Nice. Pak DPR dibantu Bapak Camat. Solate ora tahu telat. Kerja keras untuk rakyat.
Semoga bisa bermanfaat. Allahumma amin. Pak Camat dibantu Bapak Lurah. Saben dino cregep ngibadah, kerjane lurus dan terarah. Muga-muga iso tindak Mekah. Allahumma amin. Pak Lurah dibantu Bapak RT. RT? Nanggap era tahu gak lagi RT. RT ki ya wong penting, ujung tombak pemerintahan paling bawah itu tidak lain dan tidak bukan RT, rukun tetangga, gawek nih blok. Ora tau nanggap. Pak Lurah dibantu Bapak RT. Kerjane abot, ra ono bayarane. Apa maneh nek oleh bantuan BLT? Sing diwenehi mesti dulure dhewe. Tak sambut. Nyapa kok dikeploki barang? Nyapa? Kok nesu nyapa? Kowe kene iki padha karo menjatuhkan harkat dan martabat RT lho kowe. Lho, sing tak maksud ora RT Sulang kene. RT ndi? RT Gen Klar RT Tuban. RT Tuban iki ana bantuan BLT sing diwenehi mesti dulure dhewe. Tapi ini ada tarian, iuran wis ditarik mesti warganya ini gak RT matanya picek loh. Loh, wanya loh. Kui RT kono. RT genku. Nah RT Sulang boten deh bunde. RT Sulang boten deh. Eh bu, boten ini ngaten, boten kok ngaten gitu. Kita kok RT ngonmu pindah rene gitu. Kita ya di RT ku kene mas. Pak Mudin, gawean yang terpuji. Gaweane ngurusi wong mati. Nek nganti gak enek wong mati, sesuk-esuk mertuaku tak pateni. Weong, apa enek kok Mudin kok ngono kuwi? Mas tak omongi ya. Kuwi aja nyepelekne posisi Mudin lho. Mudin apa? Mudin kuwi nang daerah nang desa kuwi penggawean sing terpuji. Maut kuwi mati, Din kuwi pemimpin sing mimpin wong mati kuwi Mudin. Ngedusi jenazah Mudin, ngafani mayit Mudin, nelkin mayit Mudin, berangkat nih jenazah nih kuburan Mudin, gawian sing abot Mudin wi, do nyepelek nih wi, berangkat nih jenazah Mudin, piye deh jalan yang berangkat nih? Lu kabeh Mudin nih berangkat nih jenazah yang ini to santai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Sampun kagundhut sowan wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa panjenenganipun Bapak wis diajak tenan engko Mas apa Mudin ku nyarno nggone wong kepaten kesripahan nggone wong kesusahan lan nyarno wong mati kok kaleme ngene keluargane sing rungokne tambah nelongso lah kudune kok beda karo Mudin genku Mudin Tuban kono Mudin Tuban genku yu sing dadi Mudin bekase MC Dangdut MC Orkes bekas MC Dangdut, bekas MC Orkes, pensiun dadi Mudin. Dadi Mudin. Lah nek berangkat nek jenazah, yo ora kalem kok innalillahi. Ora ngono kuwi. Bekas MC Dangdut, MC Orkes ya? Iya, dadi Mudin. Heeh. Lah berangkat nek jenazah piye? Yo ora beda ora kalem, sing mati jenenge sapa? Pamane Pak Suto pamane. Bekas MC Dangdut kok. Iya. Masih bersama bareng-bareng dalam keadaan yang berduka kali ini. Iya, heeh. Iki Mudin dieca cambuk dibacok ndase ngono lho ya ampun. Bapak Ibu tekya semuanya, kita hadir di sini untuk menyaksikan kepulangan almarhum yang terakhir. Siapa dia? Dalah. Iki apa? Iki ya ampun. Sering Anda saksikan lewat layar kaca televisi. Gantengnya Jawa Tengah. Yo, kita sambut mayat yang satu ini. Ya Allah, Gusti. Bapak Ibu, mayat ini saya apa saya? Saya. Saya apa saya? Saya. Yo, kita berangkatkan diri oleh new pala. Dadalah. Apa enak mayat kok diringi new pala? Apa enak? Lalu sing tasiah piye? Sing tasiah yo. Ha eh modene kocluk. Wong edan iki, wis jan. Wong ngenyek perkara. Kowe nek ngomong agama iso tenan. Lho, piye to Mas? Wong aku elek-elek ngene iki mbiyen yo tau nang pondok. Apa ora ngerti to kondange Cak Yudha ki dagelan pondok Republik Indonesia.
Lah nek tasakuran ngene iki dalile apa? Wong nek tasakuran kuwi ya la in sakartum la azidanakum wala in kafartum in adzabi lasadid. Rungokno kupingmu, mingkup kupingmu, mekrok irungmu, mendolo mripatmu, kembut-kembut bun-bunanmu ing rungokno iki. Gak jane rai kuwi kaya setan lho piye kaya. Artinya apa? La in sakartum la azidanakum wala in kafartum in adzabi lasadid. Sok sapa sing gedhekke rasa syukur bakal ditambah nikmate mati kel-tikel. Lan sok sapa sing kufur ora gelem syukur marang nikmate Gusti bakal nampa bendu utawa adab sing pedih. Rungokno. Wah, hebat, hebat. Hebat aku. Wong mek ngono tok e omahku iki Tuban, Mas. Lha ya ngerti kowe Tuban. Tuban iki terkenal sebagai kota bumi wali. Iya, mulane plat nomere Tuban kuwi S. Tuban kuwi terkenal sebagai kota bumi wali. Kamangka cedhak alun-alun kae ana masjid. Ora kok sombong. Heh. Masjid Agung Tuban. Iya, tambire aku, Mas. Ngenyek kuwi. Masjid Agung Tuban, tambire aku. Tambir sing apa? Sing ngurusi masjid iki lho. Kae jenenge Takmir. Takmir e tambir. Iya kuwi lho, tambir ya dia Takmir. Tuban terkenal sebagai kota bumi wali. Mulane plat nomere ku S. Lah sebab apa Tuban plat nomere ku S? Mergo akeh makam Sunan, contone Sunan Bonang, Sunan Bejagung, terus? Sunan Asmorokondi, terus Sunan Dar, Sunanto, alah, Sunan alah, Sunan Gir. Nandar karo Nanto bacon dase kene lho kok. Iya matine Tuban. Sunan Bonang, Sunan Bejagung. Ah. Mulane Tuban plat nomere S sebab akeh makam Sunan. Lah Surabaya plat nomere kok L. Kan cedhak laut. Oh iya ya, Tanjung Perak tepi laut, siapa suka boleh ikut. Mulane Surabaya plat nomere L. Lah Jakarta kok B? Kan sering banjir. Oh iya, rodok masuk akal, ngawur tapi banjir, masuk akal. Tuban ini, Jakarta banjir. Mulane plat nomere B. Lah saiki Ponorogo plat nomere kok AE. Kowe ngerti iki daerah anu apa? Daerah Rembang. Plat nomere kok K. Mergo ana Taman Kartini. Taman Kartini, mulane plat nomere Mulane Rembang plat nomere K, ana Taman Kartini plat nomere K. Ponorogo kok AE? Lah kan daerah Reok. Lah Reok kok AE lho. Reok nek senggak piye? A E A E A E A E. Tumon Reok senggak B O B O B O. Ora tumon. Wong nyolot blas. Mane iki ngomong babakan agama, aja ngomong karo aku. Lho, kok iso kowe? Lho, sampean agamane apa? Islam. Aku cah pondok kok. Islam tenan? Ya tenan. Kancane Pak Mursid kok santri bareng-bareng karo Pak Mursid kok padakne. Sing disembah sapa? Gusti Allah to. Goblok kok bocah iki tak wetak mentile kok. Percaya nek Gusti Allah ana. Percaya sebab aku wong beriman, rungokno kupingmu. Aku tak takon ya. Oke, tak jawab, Mas. Gusti Allah ki panggone ning ndi? Manggone. Ha, piye pertanyaanmu? Gusti Allah ki manggone ning ndi? Pertanyaanmu iki pertanyaan kecil, pertanyaan remeh. Kene iki daerah Rembang. Gudange nggon pondok pesantren Lasem ngantek tekan gene Mbah Maimun iki manggone ning Rembang. Nek ngantek aku gak iso jawab, satu harga diriku sebagai dagelan pondok Republik Indonesia. Pondok bersalin ya. Pertanyaanmu piye? Gusti Allah manggone ning ndi? Rungokno kupingmu ya, Mas ya. Kalbu mukmin Baitullah ning jero ati kang suci, ati kang resik ning kono papan dununge Gusti Allah. Rungokno kupingmu. Nyapa Gusti Allah tok main mukmin bareng? Alah alah. Kalbu mukmin Baitullah Gusti Allah ki manggon ning ati kang suci, ati kang resik. Rungokno kupingmu. Manggone ning ati. Iya, saiki dodomu tak beleh sret. Ketok atimu ning kono. Ana apa ora Gusti Allah ning kono? Lah iya, durung karuan, Mas. Heeh, nyak santrine Mbah Bonang mbok lawan. Gusti Allah ki manggone ning gone langit, sapitu ning Sidrotil Muntaha kono. Dhuwur ngojek entek 350 gak tutuk. Manggone ning ndi? Ning langit sapitu, Sidrotil Muntaha. Kemeruh kowe ngomong langit sapitu. Sap siji rung tau rono kok ngomong sapitu. Lah iya, nyapa aku tekan sap siji barang. Ngisi-ngisi nih kowe ning kene. Ada pertanyaan, pasti ada jawaban. Tidak menyinggung perasaan orang lain, kediri kutane sing dadi bukti lan nyatane. Kebo sapi sing digugu. Keluane nek menungso entute. Omongane ngomong karo entut mosok ora entuk.
Ada pertanyaan? Ada jawaban. Gusti Allah manggone ning ndi? Ini bukan penistaan, ini bukan pelecehan. Siji ngomong agama, loro ngomong negara, kurang bejane iso mlebu hukuman. Lah, iki ora penistaan, iki aku lagi entuk ilmu saka maratuwaku. Jabang bayi maratuwa guweng iki, Mbok. Pira guweng, Mas? Apa? Latihan karaoke ngene terus. Gusti Allah manggone ning ndi? Gusti Allah kuwi manggone ning dhuwur lemari. Iki aliran apa ya bocah iki? Lho kok ngutake ilmu malah kok iso Gusti Allah manggone ning dhuwur lemari iki lho dasarmu apa? Wingi maratuwaku arep budal slametan, bancaan kondangan, kendurenan, kendurenan, golek kopiah bingung. Golek ning gone kamar tidur ora enak, ning gone pawon ora enak, ning ruang tamu ora enak. Kan bingung. Bingung nginget ning dhuwur lemari. Ya Allah, tibane panggone ning kene iki. Gusti Allah panggone ning dhuwur lemari, manggone ning dhuwur lemari. Pilo ilmu anyar. Ben ngerti. Ya Allah bocah kok kocelok. Ih, piye-piye manggone piye? Gusti Allah ki manggone ning dhuwur lemari. Kok iso? Maratuwaku wingi arep budal slametan kondangan. Golek kopiah ra ono. Golek ning ruang tamu ora ono. Ning gone kamar tidur ora ono. Ning dapur ora enak. Kang bingung. Bingung. Ngingeti dhuwur lemari. Lah kok ngomong, "Ya Allah, tibane manggone ning kene." Gusti Allah manggone ning dhuwur lemari. Kuwi aku pas liwat krungu. Jangkrik, jangkrik. Cah kocluk. Ngene lho karepe maratuwamu ki kok ora Gusti Allah metingkring ning dhuwur lemari ngono ora ya. Sing dikarepne maratuwamu kopiahe lho ning dhuwur lemari. Hei maratuwa kuwi ra mung ya kopiah tibane panggone ning kene. Ora mung ngono. Ngomongi yo, "Ya Allah, tibane panggone ning kene ning dhuwur lemari." Wir, ora le maratuwamu iki urip. Isih, mbok tulung tekan omah patenono karo didoni ya. Eh, aja engko nek mati lak rasane nemokne Gusti Allah panggone ning ndi. Rumangsamu cengengesan kok kowe iki. Kowe dhewe apa? Wong lurunan tak to. Heh, wong lurunan. Ya enek sitok neh mau. Sapa? Rokim. Loh, kancamu? Iya, semayanan karo aku dhek arek kerja ning Jakarta. Loh, oh iya. Iya no. Kok ora ngene ya? Ha wis rasah melu-melu kowe wong ijazahmu TK DO kok. TK kok DO. Alah apa kowe iki? Wong mlane sekolah sing pinter ben sekolahi ben. Eh, Dik Rakim panjang umur sampean. Mas Yudo. Dik Rakim sehat sampean? Alhamdulillah sehat. Aku ya sehat. Alhamdulillah. Dewe sampean. Alhamdulillah iki mau dhewean Mas Ari. Aku yo dhewean. Sehat aku. Alhamdulillah sehat. Sampeyan omahe yo daerah kene ae to. Alah piye keluarga sih? Keluargane sampeyan piye? Keluargane sehat alhamdulillah. Sehat kabeh ya. Alhamdulillah. Anak bojo piye? Anak bojo sehat. Seger waras kabeh. Seger waras. Aku yo yo. Kok kuwi sampeyan mbok dolan-dolan to ning nggon aku sampeyan ki. Esuk nek ana wektu aku yo dolan wong iki jek sibuk tanggapan. Lah sampeyan iki kan wis tak anggap adikku to Mas Hakim. Aku yo kangen banget karo sampean lho Mas. Kangen lah awake dhewe enek-enek wis 42 taun ya ora ketemu iki. Mosok kok 42 taun. Lah kowe aku kangen aku dhewe ora tau ono lho Mas. Ora tau dalem. Masalahe nek aku karo kowe iki piye ya? Ibarate iki lek kekancan iki wis saking akrape ngono. Wis kaya dulur dhewe. Dulur sinara weti, enek Yudha, enek Rakim, enek Rakim, enek Yudha. TB. TB ku ngene lho Mas tak omongi. Somben-ben keluarga gak repot. Wah, tulung tak dolan-dolan ning Ngawi. Siap, sok nek wis ana wektu aku tak dolan ning Ngawi ya, Mas. Ya dolan ning Ngawi, keluarga dijak. Ngono ya. Anake ya dijak. Mula sapa kuwi ngene lho, Dik Roke, awake dhewe. Piye ya supaya ne rumah tangga iki bisa sakinah mawaddah warahmah. Kan selingkuh. Aku dhewe sekali ngene lho, Mas. Apa dene selingkuh? Awake dhewe dadi gegeran karo bojo. Bener cocok nek gegeran karo bojo. Iki dadi cilok. Alah, alah cilok. Iya. Dolan kowe. Bener ya. Dadi ngene, Mas. Umpama awake yone awake dhewe. Piye iki nyapa ta bebas. Kowe ngene kok jenenge Mbang Cinde, Mbang Ciladan. Lho kok Mbang Cinde, Mbang Ciladan iki lho. Ana Yudha, ana TB, ana Rakim. Mosok nek ketemu karo dulur dhewe kok ora ngerti carane. Lah kudune piye? Umpama kowe omong-omong karo Rakim, aku teko. Kayak sing akrab kowe. Lah kudune kabare piye-piye kabare piye. Wah.
Alah, iya iya paham-paham. Eh, omongan loro. Ngono. Sehat yo sampean awake. Alhamdulillah sehat. Besok kapan-kapan iki keluarga dijak nang ngawi. Ngono Mas. Hei, kangen awak. Kim, yo. Heh, woi, TB. Wah, piye kabare? TB ya awak. Api ya kabare? Kabare api ya? Api ora? Api. Malah ganteng lho saiki. Dadi ngene lho yo, sok ben neh iki karep petik. Mbak gak botol mau kursi itu lebih remuk dan nesunan nesunan uang iya jauh nesunan innallaha ma'a sabirin uang sabar koncone tak sabirin alah tak iso innallaha ma'a sabirin ku artinya ora kok ngono apa innallaha ma'a sabirin dilarang kencing sembarangan alah dia ngabur uang sabar kekasih yang Gusti Allah uang iki ora iso sabar kok dirokin. Lah sebab apa kok ora iso sabar? Anuwun sewu ya daerah Blurung nganti tekan Rembang kan alas sisi akeh. Iya jangan. Aku nyekseni dhewe mau ki enek ning pinggir dalan ki enek kethek nyabrang karo anake. Ana kethek nyabrang karo anake. Terus anak kethek ditabrak truk. Yes, anak kethek mati. Anak kethek mati. Mati. Kira-kira Pak En nesu ora? Yo nesu anake mati. Sabar, sabar, sabar. Sabar, sabar. Sabar, sabar. Ngono kok nesu. Mbok sabar. Wong api sing sabar, diomongi kon sabar kok. Mbok kon sabar iki ngapa? Lah aku kan cerita karo Dik Rokem cerita to. Iya. Blora Rembang iki kan wis jati jek akeh. Akeh. Kethek jek akeh. Akeh. Enek kethek iki nyabrang karo anake. Anak kethek ditabrak truk. Tiyes, anak kethek mati. Kira-kira pake kethek nesu apa ora? Yo nesu anake tabrak mati yo. Sabar, sabar, sabar. Sabar. Api sing sabar, Mas. Ngono kok melu nesu sabar. Anak kethek mati ditabrak. Tiyes. Pai nesu ora? Nesu. Wuh, kayak ngelak aku pake kedek. Siapa lu? Wah, kok GR tuh rumang saku. GR. Wih, ini neng alas. Neng alas. Wih, tau neng kebun binatang. Ya sering tuh apa? Ya tau tuh. Ono kedek wakeh, rage rapat PKK. Kedek PKK, perkumpulan kedek-kedek wih lo. Lah, kok anaknya ucul? Yang ini ki, yang ini ki. Yang ini ki. Kok pantes kowe karo kedek? Yang ini ki. Eh, yang anaknya kedek ucul. Lah, kok neng dalan tabrak artrek. Yes, anak kedek mati. Eh, Pak nesu ora? Lah kira-kira nesu ora? Yo nesu anake tabrak. Sabar, sabar, sabar. Sabar kok iso. Sabar, sabar. Wis sabar, sabar. Eh, no. No sapa? Iki lho, no gaplek. No, oh, eh, senengane. Ana anak kedek ucul. Tik-tik-tik-tik-tik. Tabrak truk. Yes, anak kedek mati. Eh, Pak nesu ora? Mosok ora nesu? Ora. Lah nek kowe? Eh, mati. Orang nesu. Heh, nek kowe nesu ora? Yo nesu to, Mas. Sabar, sabar. Ah, iki rombongane kethek ya ni. Wong kok ngono. Nek aku jujur, Mas Yudo, Mas TB. Nek aku bareng metu. Heeh. Jane nek gandeng sampean iso jejer karo sampean iki, aku seneng banget. Sumunar cahyane. Ketok bagus. Keton gagah. Riyayeni. Ning bareng aku nyawang TB lho. Suwe ra ketemu rupamu kok koyo sidok WC ta. Panjen rupa kok sapi teng lho. Nek jejer wong telu, nek jejer wong telu. Iki wong-wong wis do ngarani. Bapak-bapak ibu-ibu wis mbatin. Upama digambarke duit ngono. Iya. Wis ana arane dhewe-dhewe. Nek kaya umpamaku, nek kaya Cak Yudo iki, upama duit ngono, duit dolar Amerika. Dolar Amerika. Dolar kuwi ana artine. Artinya dodone melar. Sing tegese Mas Yudo iki wonge penuh dengan kesabaran. Dagelan pondok, dagelan soleh Republik Indonesia. Aku kok iku nak sampean. Alah alah gayane anak mbur ning omahe lho. Tabuk lambemu. Lho, iki tenan. Dolar. Dodone melar. Nek aku sampean iki cara duit ngono tak ibaratke duit Indonesia. Rupiah. Rupiah artinya rupa menawan pintar dan amanah. Wow, rupiah. Percaya aku nek dirokem percaya. Dolar, rupiah. Nek sampean. Iki ora dolar ora rupiah. Tak ibaratke duit Inggris. Wah, apa larang iki? Pound sterling. Lah, pound sterling. Pound sterling apa? Potongan koyok monster rupa koyok maling. Maling. Maling ya sini tadi nyetori mbokmu lho koyo. Kok nesu lho kowe kok nesunan iki lho. Kon ra nesu piye? Kowe wong loro rumangsa pinter. Lho, ya jelas lho. Wei wong loro. Iya. Iki apa? Lampu. Lampu. Mripat kuwi isih jelas. Apa iki? Lampu. Pekok apa? Lampu. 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 Driji ini lho. Iki ta Mas. Iki lho. Apa iki? Kae ta, kae ta. Sing kae sapa iki lho? Iki apa iki? Sing tidak. Iki apa iki?
Loro. Iya, tak pedhek. Oke. Oke. Kewan nopo sing buntute limo? Ora enek kewan buntute limo. Ya ora enek to, Bi. Wong bodho, wong. Kewan iki pol buntute loro. Wong bodho ora tau sinau. Kewan nopo buntute limo? Wedhus. Kok iso wedhus? Wedhus iki nomere pira? 35. Kepalane 3, buntute 5. Ora ngono kok tekan togel nek. Pak polisi. Toapuk bisa. Sopo? Ya iso dino. Ya nek. Iki sapa neh? Iki sapa iki? Jangkrik iki. Iki lho sapa neh? Mosok Samsudin teko kene iki. Heeh, tenan. Pasukan dilarang nyocot. Apa enak bahasa Indonesia nyocot iki lho. Ana piye bahasa Indonesia kok nyocot iki? Omongane apa? Bahasa Indonesia iku ora nyocot. Ya apa? Kecangkeman. Apa? Omong apa? Duh, pasukanku budek. Lah ngomongnya ra jelas. Ora jelas. Omong-omong ki ra jelas. Dua nah. Jalut. Bang, ayun. Ki ngomong apa? Kayak ki budek piye cacah. Ora jelas sih lah ngomongi. Sing kliru ki cocote. Sing kliru ki omonganmu. Aku mah ngomong apa? Ya halah wong sing bisu kepengin ngomong kowe kok malah bisu. Dateng-dateng bisu. Aku ki ngene, aku nyontoni awakmu ki lho, memang tak contoni. Memang salah. Memang ngomongnya ngene lho. Ngono. Lho kok malah kaya kirek. Aku gene yo. Walah, alah ketek meteng. Lho, ana komandan beton yang mbok jengke. Peleton. Oh iya, komandan peleton. Ora jenenge cangkeme iki lho model piye to kaya. Ora cetho belas lho. Cangkem kok legrek. Cangkem anggerung tau ditapuk bata malaikat yo iki lho. Oh. Masa tau apik to, Mas? Apik. Nek pesene ngendi to cangkem kene iki? Pesen loro aku tak go citakan bata. Iki cangkem mbok kepember. Kowe do ra mudeng bahasa Indonesia ya. Lah kowe iki nyiapno ra cetho omonganmu kok. Kowe gak mudeng niki, Bang. Ya ra mudeng. Waduh, ae aku ya bingung. Alah. Nek ra iso bahasa Indonesia ngene lho. Lu kalau gak bisa bahasa Indonesia ngomong, Ding. Ngomong dong. Jakarta itu I jadi E. Oh, dong ya dong. Ngomong dong kalau gak bisa ngomong. Emang lu anak Jakarta? Duh, Jakarta asli coy. Jakarta mana? Tanah Abang. Abang. I jadi E. Abang ya abang. Iya Tanah Abang. Lah kenapa lu di sini? Gue udah lama di Jawa. Lah kenapa? Karena di Jakarta hidup gue terlonte-lonte. Halah. Jadi gue tidak. Terlonte-lonte sama begenggi. Terlonta-lonta. Ay jadi E. Terlonta ya ora diganti. Ya terlonta-lonta di Jakarta. Akhirnya lu hidup di mana? Lu di Jawa sama adik sama kakek gue. Orang tua lu di mana? Nyokap sama bokep. Aduh. Tah kok tekan bokep. Kok malah tekan bokep lu. Ay jadi E. Nyokap sama bokap. Nyokap bokap. Nyokap sama bokap di Jakarta. Ngapain? Nonton bokep. Loh. Tenang to kan jane. Le nek tidik BC dine sini. Nanti Pak, kamu dimarahi sama Cak Sendir. Tek jetes merempele. Kok perempe? Pe gak iso basa Indonesia. Basa Jawa ya. Jawa. Basa Jawa. Jawa menak. Jawa penak Jawa. Kelpet. Apa? Kelpet iku sikile rapet. Oh, rapet. Enak kok. Baris sok kelpet. Iku mendan bento gitu iki. Timbang kelpet tapi kincil. Halah. Kincil iku apa? Wong ek hamster ek videos Javanese pun erotika komplit iki. Wis digenti. Apa? WWWD ek. Ku apa? Lho kok apal? Apal wong aku ndelok bendino. Ngangen jurep. Apa kuwi? Apa iku? Tangan tengen maju mengarep. Walah. Jideng. Apa? Trijinen duding. Ciburung. Apa itu? Apa? Trijinen mabu irung. Kuwil. Eh? Cimut.
Bagaimana rasanya? Diangkat. Waduh, asin ya? Genmu piye asin ya? Asin. Genmu piye dulu? Asem. Ya asem asin tenan iki. Ngorong iso didilatok kancane lho, gulane. Orang marai kancane mukok ya kuwi lho. Aku mulane ngadoh aku kelakuan kaya ngono iki. Tisu berarti tisu. Mengapa sampe sirahku mbok gowo. Sirahku mbok gowo. Ora lho wong loro kok kaya ubin-ubin. Daglan loro kaya ubin-ubin. Enaknya ayam gurih. Garus. Dek wong loro karene sapi COD, sapi COD. Langsung bayar di tempat. COD, COD. Gusti, Gusti. Mas Yudo, Mas Tetembangan TB. Oke, Kang Senjar. Kita hibur. Oh iya. Iki lagu sing paling viral ning Istana Negara, iki sing dinyanyekno Farel aja dibajing-bajingke. Karo aja dibajing-bajingke lho. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Kaing-kaing. Saing-saingke. Saing-saing ke ya mesti kalah apal men to wah lho terus e piye kalah-kalah wong kok ngene kok dibanding-banding ke bareng bareng-bareng ke sing ora kok bareng sing nyanyi ben kono kowe meneng. Oh iya iya aku ngandani wong kok ngene kok di saing tak takone kalah pira kowe tak balik to. Kowe wong main lagu. Mas Najah. Oh ya oh aku ya. Mencin ku berharap engkau mengerti di hati ini Pak Mursyid pancen oke okay. Tepuk tangan asik wong kaya ngene kok neh apa neh kok iso kalah karo cah cilik-cilik kompak terakhir Pak Mur. Oke, terima kasih matur suwun Mas Yudo, Mas Tepi, anak-anakku semuanya sukses selalu. Diseling gondrok tapi kita sing bari dhewe kok aku. Saiki ngene lho pembuktian. Bu, wong papat iki sing ganteng di. Heh? Lho, percaya apa ora? Iyalah, matur nuwun. Makasih, makasih. Ngono sik to. Apa? Wong urung jelas sing ganteng sik. Wes karo kowe karo iki karo iki karo iki. Iya, niki calon Mas Rokim, calon nomor 3 nggih, Bu. Calon jenazah. Koyo pilihanmu. Bapak Ibu, mbok niki jujur mawon nggih. Nggih, nggih. Antarané Mas Rokim kalih Kang Sendur niki sing paling ganteng pundi? Dungu kowe. Ah, makasih, makasih. Rokim, Rokim. Lah iya. Sik kok kene, oh, kono kita era bola kene. Oh, iya, iya. Pak, Bu, jujur mawon nggih. Nggih. Kang Sendur niki elek napa elek? Dungu kowe. Ah. Kakek nih. Aku tias mlete. Sah. Pak, mbok yo aja saru-saru lho, Pak. Iki cah cilik-cilik akeh. Kok muni kakek aneh lho. Kakek iki elek. Kakek aneh iki saru. Kowe tau sekolah ta ora? Yo tau. Mbah wedok iki napa bahasa Indonesia nih? Nenek. Mbah lanang. Kakek. Lah nek mbah lanang, kakekanku. Lah iya. Oh, dadi kakekane iki apik. Apik wong bahasa. Sesuk nek mbahku arep lunga tak ngene ya, Pak. Iya, iya. Ajeng tindak pundi kakekane ya, Pak. Ya, langsung to hadiah kowe. Duwe. Pacul dasem. Spesial untuk malam hari ini. C.
terkhusus beliau Bapak Mursyid. Terima kasih. Sukses selalu kangge panjenengan. Lengopeni wargane. Amin amin. Kedepan tetap sukses selalu. Amin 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 amin. Amin, amin. Pak ndak gak mudeng jejer-jejer ngene iki no. Maksude piye? Maksudnya dagelane kok jejer-jejer. Ora ana buahmu maksude piye? Wis, muga-muga iso ngopeni seniman insyaallah tahun ngarep tadungan Pak Mursyid iso dadi sekcam, dadi sok ben. Oh malah medun. Malah medun. Dadi apa Pak Mursyid? DPR. DPR. Moga-moga terpilih ngono lho. Amin. Amin amin amin. Pak ora omongane sendur pangapura, Pak. Ampun dikuku Pak nek nggih ya mboten napa-napa wong ngono ae kok. Aja dilebokno ati Pak tapi dipikir tekan omah ae. Kaya meksa. Lho gak meksa aku ngongkon. Nani. Nggih nggih. Oke, Bapak Ibu minta Pak Mursyid mboten usah apa-apa. Mboten Bapak lalah Pak alah alah receh lah Pak. Apa? Aku nyambut gawe. Pak, aku iki mang wis kloloni dadi komandan peleton nggo kresek iki ya nggo adah, Pak. Yuk, kita nyanyikan satu buah lagu. Diwenehi dangdut napa campursari? Campursari napa dangdut? Dangdut. Tapi MC-ne langsung MC dangdut ya. Oh, gak moden dadi MC ono kok moden. Masen yang satu ini. Jalu anen dangdut. Dangdut diwenehi sing anyar. Sing anyar kowe wis hafal ta urung? Apa judule? Mbah. Lho, lah kok takon. Ya sing lawas ae, sing lawas ae. Waduh wis jamuren. Malah lali. Wis langsung ae dikeki Mas. Ae Mas. Apa? Ora mudeng kowe? Aja grogi ya karo aku kok. Oke, okay, kita sepesalkan untuk Anda. Sunane ibu sing dek awan urung dikeki. Apa lagune? Pecah 1000. Oke. Okay. Gangguan bukan pada telinga Anda tapi pada Toto TPB. Terima kasih kerjasamanya. Sungguh berada di atas.
dia, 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 hanya dia, hanya dia. Pak Morsin, pak, lesu, lesu. Enggak, pak, aku lo mau nih bagus dari Bendi. Satu tebangnya ada pecah seribu. Berdoa selesai. Oke. Lagu yang bareng-bareng saudaraku Wah Sumang Golok Thank you.
aku baca seribu, baca seribu. La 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 la. Goyang bareng-bareng saudaraku RHS Biografi. Terima kasih sudah semuanya. Dan terus audio waktu iki yo wis suwe guyonan iki engko tamane yo ben metu jam pira 12 oh yo jam 12 wayahe taman metu ngene enake apa ya yuk bareng-bareng do nonton taman ayo nek ben karo jogetan yo oke ya